cembur. Ci, oca. Udah aku cipo aneh kono. Cara rugi. Ada dinyoti sampai awal sekolah. Sing seneng kaya dinyoti ki kuntul kuwi. Kuntul dinyoti seneng lek liyane rasane dinyoti. Karena karo ayah. Karena. Kale ayah minta ayah ya minta ayah jejer ning kono antri ya. Antri kabeh engko ndi sing nganteng dikeki dhisik. Eh kowe melok antri ayah kaya perane kono antri, meneng. Kok sumer iki kan nggih. Gak apa. Sing ijo pikirku tak kon nggih lomboke. Ah, gak apa-apa wis kadung. Bisa nggak bu? Di, lomba ijo. Sing ijo. Bila sumur-sumur yang ahli aku. Pangan murah tak kayak di. Makasih sih Pak Ijo. Saya maaf. Ahli ya, ini kayak bumbu beda ya. Rasa aku juga lagi bumbu. Jadi aku nyambelin. Sing tetap bertahan sama gue. Oca. Oca sih bertahan nggone ayai. Pasti pakan orang ora tempe ya. Bar kuwi tuwa wis tiduran apa-apa ta masaknya. Tak atasane. Teman si kundil Oca Cah nunggulnya ayah gue nganteng nunggoni ayah. Wis. Wis lembut. Piye apa? Jaluk apa kowe? Kri guys, kri awor.